wedhus serung timpani bocah kepriwe iki. Jul, Panjul. Kenapa sih, Pak? Kae wedhus mani. Ya, Pak. Nege aku baru nguru iki des kaya ngapa wis kon panik wedhus dus anak temen si uripmu ya. Pangan ge sekatmu ben bareng. Jul. Engko nek wedhuse wis timpani, geriti tokna wedhuse ya. Dijak jalan-jalan ya nah. Ben mandan semringa wedhuse. Ketone dina nang kandang bae. Mbok betek apa gebut. Hahaha. Hah, genahe, Pak. Masa aku kon jalan-jalan meng alun-alun nunggang tung-tung karo wedhus, Pak. Ya bengik dadi bujanganmu, Pak. Walah. Pancen kowe mulane nek dikon sekolah gue aja umpetan naring ngisor kandang wedhus ya. Dadi uteke ra lengup kayak cawet perampang. Hahaha. Wis wedhusnya ditokna jak jalan-jalan. Ya, Pak. Yuk, Pak, jak mengalun-alun nunggang odong-odong. Yo, jak mengalun-alun ngodong-ngodong. Terus ngeling aja dia kering layap tok pokoknya tapi ring layap mengendi ya cemewe pera duwe aduh tapi ora apa-apa lah ada duwe cemewe sing penting duwe lembaran abang oke. Ih teneng kaya mandan bengi kawe ya. Oh jebule kowe ya bapak karo anak ambune bengi kabeh. Arep ngendi kowe pada pernah bapak karo anak aku temen Priwe ke, Pak? Dewek dinyek. Dewek diomong mambu wedhus. Berarti pada bae dewek dianggep wedhus. Ora usah dilawan. Kowe anu wong sugih, dhewek wong ora duwe. woi ditakoni malah grenyem ngomongnya aku ya. Mas, bukti oleh ngopel lambene mandan di sopan. Kek, bapakku lebih tua Katrika. Wis Jul ben bae. Dhewek lunga bayu. Wedi sih, Pak.
Aku ora terima harga diri sampean didik-didik kaya gue. Oh, wong tua ya. Jar kono wedhus tua. Yo Jula, dewek siki nerima bae disit. Arep diomong apa ya terima. Engko tuli suatu saat gantian. Roda kan berputar Jul. Siki dewek nang ngisor. Sapa ngerti ngombengi nang dhuwur. Ya jelas Pak, ngomongnya pasti dewek nang dhuwur. Nah, gue sih ngerti. Berarti kau wis paham ya Jul. Ya ora aku paham Pak, jelas malah ngomongnya pasti dewek nang dhuwur. Nang dhuwur gendeng, anu kon bener gendengin ora sempat bocor. Hahaha, ya wis Jul. Permisi Mas. Kowe. Woi. Woi. Dasar keluarga wedhus. Apa sih kayak basic bae pada ih, teman-teman je. Buka kacamata iki sih. Nah, itu kan menen gegah. Pak, jebret. Bijet iki sih kira maneh, Chan. Kowe ngopene tolan tok. Wis, ning jebret. Kae nang dhuwur Brambang. Ditek. Bocah penggawane tolan tok dina-dina karo njaluk duit. Iki kepriwe jane Panjung. Dus kira ana empane kabeh. Sicit Pak, mendek sit Pak. Ana pas nyil, Kae nang kana mbok ana rongsok lah. wis wengi mbok arep balik. Ya karo disambi beli mbok menawa ana rongsok. Ya kena. Arep ngendi Kang? Wengi-wengi. Oh, Rika ya lik, bicarku ora nang wong. Iya lah, golek pangan. Wengi-wengi golek pangan. Kene njego nggih. Walah kebeneran Pak, pun mampir. Kek mumpung kencot kok. Mbok madang. Saru kowe. Ya yuk. Paras lik. Alhamdulillah waras ya. Aduh, iya. Lenti uli Kang. Ya gue lah, sikian lah jangan. Duh, urip kayak gitu temen lik. Kae golek taring pawuan ya pirang-pirang. Beling tok ana.
Mbok kecocok lah malah sanake. Ki anake sampean apa, Kang? Ngawur. Anak bojone lah. Emang nyong mana? Ya nek ora saka sampean, kit sapa? Iya iya adik bisa Pak Erika. Nyengir. Ya ben aja sepandang kayak gue lah. Oh iya dik. Karing kula Erika kayak wonge songong temen ketone. Ya ben anu iki mumbul. Wong melarat lagi pada ngapa ngumpul-ngumpul? Wong Jawa dirasani teka sampean sih. Kena iya lik wong Jawa ya ora kena diomong. Arep ndi kan? Wengi-wengi. Kia lah anu ngeliat anak lanang. Wis wengi rung beli-beli makan apa-apa. Alah wong bocah wis gedhe dikoleti. Ngoteli nek kencotin beli. Bukan apa-apa. Aku eman-eman motore naik anak ilang bisa gawe maning. Ya kan lik kae. Songong banget kae. Ya wis biasa. Ya wis dak. Untuk njemput nang wedang. Alah repot-repot lik. Wedang. Kene kan medang-medang bareng ene. Sorry temen nyong medang karo wong melarat ora kolu nyong. Ini nyong liat ae anak orang motorku. Ih, ketone dikon madeng Pak. Suwe banget kan jukute. Syukur ampun madang. Ning ya aja ngarep kowe. Anane mungkur wedang tok, Kang. Ya apa-apa nggo teles-teles. Melas anake kayak gitu mau burung ngombe kayak ula. Wong anake dewek dibeda-beda kaya ula. Enak mbok. Ya enak lah, gratis. Ibak balik. Oh, keluarga apa sih minggat rapamitan? Oh iya lik, nang jaluk wedange lah ya. Seger. Bali sit lik. Suwun ya. Ya, pada-pada. Asem ngerti ya mikir atau kue wedang. Men ra beli. Wis lah, turu lah. Duh kayak wis wengi arep ngleti ngendi maning ya, Jan. Bocah, bocah. Dul, emang di kena kurang dengan dikit, bingung. Dan yang bingung, anu apa? Pengen anakku pora. Mau aku warulik nang kana nang perapatan. Kenapa? Awas kue, naik lembu kue. Ya ngerti lik, nek lembu ini bohong. Wis ngono lah, kula tiba kae nang kana perapatan.
Mbok lungang kok. Ya, suwun ya informasinya dan partisipasinya ya. Kawus ngono tok lemboni ne. Sale sapa suki tolol. Ah,